Jangan buru-buru deh. Ada dinamika kita, oke? Engko Dimas ngegas ora emang omahku warung iki. Iku aja ngegas di tapi emang omahku warung. Mbok kira omahku warung. Aja sing mbok sengeni. Ngono ya. Dari ada mampir sik Sin. Sik. Belum. Cucuk mak. Mampir sik ta. Yuk roll. Pamitan. Mampir langsung. Nah. Action. Gak mampir sik Sin. Mampir ya apa? Nah, jaluk mau apa? Dan dirimu apa? Nek duweku cinta Sin. Tapi ora kanggo kowe. Alah, ono-ono ae kowe iki. Ana seger-seger gak? Haus iki. Ya ono ta. Tak yo es teh sik ya. Es teh. Mau ah. Es susu wae. Susu. Duwe susu es. Ya wis, es jeruk. Susu. Kok kira omahku warung Sin. Yes. Iya. Dari itu and Dimas Action. Mbok kira omahku warung Sin. Ya wis yo, tak keo es teh. Enteni kene wae. Iki aku udah bukan menjeruk, aku bukan menjeruk sih. Sin. Jam semene iki omahku sepi. Mak aku pak aku durung ngo. Mbak niku yo merantau. Ngene kowe tak jak menjeru malah udah fitnah. Coba wae yo. Karo iki ngono karo nikmati udara yang segar. Jauh. Dari dino iki kan mau aku coklat. Kok gak ono kabare? Bola-bola semua. Kita lagi posisi ning kandang iki bersama tukang ngincengnya Hajar Pamuji yang kerjanya bercanda, kerjanya serius, gajinya bercanda. Coba tebak, apa itu pekerjaan yang kerjanya serius, gajinya bercanda? Guru. Onolel. Santai. Semua kan P3K pada waktunya. Saya betul mana sing pensiun Dihapus. Dihapus. Programnya dihapus. Oh, masa iya? Ya sono aku dadi gubernur. Tak angkat kabeh. Tak munggahno kabeh dhuwur sekolahan. Tak cuwobles karo iku ugar. Iki kameranya telu bola. Cuma pas aku bar syuting tapi gak sing rekamno ya tak rekam. Jane aku tripod dhewe jane ya, nggo rekam. Nah, sore Pak Uji dibagikan. Rada-rada ketok motore wae ya. Si Amel, Amel anak. Tasih. Yuk mumpung cahyane yuk. Sorry ya, aku lagi untuk tidak rapi. Ngene iki. Enggak sembunyi Musid. Lah kenapa kok gak terus sekolah? Iya sih. Iki pikiran iki gak mikir, gak nyandak sih. Biaya kuliah ya mahal sih. Ya tak montore. Iki langsung kerja wae sih. Emang kan kerja apa? Apa sih? Kerja apa enggak benar. Wih sih. Aku tak ning kamar mandi ora yo wis. Bisa ya. Jadi ini bisa. Ini tipis suruh biasa terus. Oh, lulus SMA, mas kuliah kok. Aku kayak orang kuliah. Oprem.
keren iki, keren. Yo. Biasa sih. Motivasi aku. Mario Teguh dong. Motivasi Mario Teguh. Mario Teguh sama. Kancane Mario Bros. Mario. Dulu orang Mario Lawalata. Super Mario. Yes. Terus gue advent. Ot naik motor. Sin tasem kari. Oh gak pas sampeyan di terus gue wangi ngenggokno. So sweet. Itu sin tasmu kari ngono. Tak ngono. Niku SMU seger tenan di Jim. yo ta, kene iki bolo batis tuta kok. Apa itu batik suka? Iku lho, mosok gak ngerti. Ning biasane nang kafe-kafe ngracik-ngracik minuman kopi, es teh, susu. Iki ae. Iku barista Jim, ora batik suta. Ya iku masuk kelas. Jim. Dia mau kan? Niku itu gak makan sekolah. Kenapa ya? Paling yo miku ki kawanan. Ora kawanan nih ditenggo. Dino iki dina abang, tak kira abang, ora dina minggu. Masa ngono Jim? Masuk ora ngerti. Niku kan koplo. Apa jangan-jangan Niku kecewa ya? Ya kenapa? Ya itu perkara bonekane Tasya dibalikin Niku. Nek semisal Niku ngerti. Niku. Yo. Nek semisal Niku ngerti. Nek semisal Niku ngerti, Tasya balik ke boneka kuwi iki Niku. Pasti Niku kecewa. Oke. Sampai situ ya? You okay? Yes. Aku aja. Aku juga roll. And the end action. Dino ini gak masuk kenapa ya? Emang lho kok ditakon dia Pak Didi. Iki lho kok ditakoni ket nang kok gak mesti dijawab. Janjane sariawan apa piye? Karyawan bae to. Aku dino iki ora mlebu perkara ora ati mel. Ngerti? Ya Allah kok di penyakit liver. Bahaya lho iku. Nek diobatke salah dadi komplikasi. Komplikasi piye ta, Mak? Wong lara ati kuwi perkara galiper, lara ati iki perkara perasaanku sing lara. Awakku wae sing sehat. Perasaanku wae sing lara iki. Oke. Oke itu kan? Baterai lah. Jauh ya. Sekali tak iki. Ben ketok establis lumayan, soalnya ini awalan pertama. Oh, artikulasi ini. Pusat artikulasi ini Pak Miko. Ya, Pak. Ketok aku Ji. Itu pemberi, Pak. Jadi iki Dari ini. Dari awal, dari awal. cuma beda angle aja. Wong loro iki. Dua. Ganti baterai Aji. Heeh. Nganggo tas, Bang. Ah, lho, ndak ketok aku mah tas. Tas ketok. Enggak. Kan padet tas Dik, Mang. Wes, tas ini meh mangan padha. Pedus ya, pedus sih kok. Ana wedhus.
Sate karo wedhus gede. Aku ndek bengi pi. Aku ndek bengi ngipi ana wedhus, ape mangan kodhok. Terus kodhoke ku mencolot, genten kodhok dipangan sapi. Sik tak foto sebentar, Pak. Iya, masjid. Mendung iki genten, bar panas terus mendung.